Kadadosan ing negeri ingkang gemaripa Loh Jinawi, tata tentrem Kerto Raharja, wonten salah sawijining pangeran kalawau inggih punika putra mahkota ingkang badhe nglajengake tahta kerajaan. Pangeran kapingin madosi jati dirine ugi pangalaman gesang. Saking mriku wau kawiwitan lelampahan gesangipun pangeran ingkang manggihake sisihan gesangipun inggih Pangeran, Jo, kowe nandi Jo? panjenengan wonten pundi pangeran? Kowe hati-hati to, Jo. Aduh Jo, kowe hati-hati to. Ngapunten pangeran, kula mboten ngertos pangeran wingking kula. Jare nek arep crita. Enten apa pangeran? Kok dina iki gono kewan yo? Nggih pangeran, sepi sanget. Hah, sapa kuwi Jo? Kula mboten ngertos pangeran. Ngapunten Bu, kula badhe tangwe. Lho, nyapa kowe nang kene? Kula badhe mengembara Bu, nanging kula kesesat mboten ngertos dalan. Ya wis le sampean melu mbok mulai wae. Tapi sampean tak dadi anak angkat mbok. Nggih Bu, kula purun. Saiki jeneng sampean andi-andi lumut nggih. Nggih. Pangeran kalih pengawalipun menyang omahe Mbok Rondo dadapan. Wonten injang ingkang terang Mbok Rondo Klenthing nyawiji kalihan putri-putrinipun. Putri-putri Mbok Rondo Klenthing sanget ayu pasuryani. Piyambake inggih punika Klenthing Abang, Klenthing Biru salah satunggaling putri tirinipun ingkang nami Klenthing Kuning. Mbok Rondo Klenthing sanget remen lan tresna kaliyan putri-putrinipun, ananging boten kaliyan Klenthing Kuning. Iya mbak, wonten apa? Iya mbak, wonten berita apa? Ngene nduk, ana kasih penting banget. Dan apa mbak? Kowe ngerti to mbok dadakan saiki juga anak lanang punya dari lumut. Nah, saiki Mbok Rondo ganti barang kaya anake sing jenenge dari lumut, gawe mereka jodoh. Mangke mbok dari sampean jadi putri sing ayu-ayu lan dijarone ada di lumut. Wah, pasti aku dipilih soalnya kan aku paling ayu. Ora iso mesti aku nek dijarone ada di lumut dan digaboni. Aku kan lo itu cukup kowe ya. Berarti kowe ngajane lebih ibu. Wes to. Anak mbok kan ayu-ayu. Jadi ini kau tukaran, penting. Kalau sampai dadi garone ada di lumut. Iya mbak. Boten dangu melih Klenthing Kuning ingkang saking wau mirengake pirembugan sedherekipun. Motor apa? Emang kowe nyampune wis rampung. Sampun Mbok, kinten Mbok. Kula kakung inggih kepingin hati garwane ande-ande lumut. Kados mbak-mbak Klenthing. Oh, ya wis kene. Nyanyi. Wes kono. Ndang aku mbak weane kan bener mbak Ingulan ndek kali. Akhire Klenthing Kuning tumuju kali. Biasane dheweke tansah mikir ing kali dikancani angsa kancane. Ing kono Klenthing Kuning tansah sambat karo kancane angsa. Klenthing Kuning enggal-enggal nyritake marang kancane angsa babagan kahanane. Klenthing Kuning kenapa kok sedih? Kula mboten karusulan wonten ing omahe Mbok jajaki ngopeni omah lan ngrampuni kabeh panggonan omah. Aku ora pareng metu saka omah, yen panggonan omah dicampur. Padahal panggonane akeh. Keterlaluan tenang, nalika kapan ten omahe andane umur. Benjing putri angsa, nalika uga padha lunga, kula ngewangi sampean ngrampungi omah supaya sampean saged budal ten omahe andi-andi lumut. Wah, matur suwun putri angsa, sampean
kancaku sing paling apik. Esuke nalika kabeh padha lunga menyang omah Andi-Andi Lumut, angsa mau teka menyang omah Klenthing Kuning kanggo ngrewangi ngresiki omah. Amarga angsa minangka makhluk sakti, kabeh panggawean rampung kanthi cepet. Mbok Rondo dadapan lagi nyapu ing omahe. Ujug-ujug teka rombongane wong wadon ayu-ayu yaiku Klenthing Abang lan Klenthing Biru. Assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam. Siapa ya? Kula, Mbak. Penting abang. Kula Klenthing Biru. Oh, arep napa iki? Arep melu sayembara supaya jadi garwane Andi-Andi Lumut. Walah, ya wis lek ngono. Saiki nyanyi siji-siji. Iya, Mbak. Klenthing-klenthing gantian nunjukno kapinterane nyanyi. Ujug-ujug Klenthing Kuning teka lan melu sayembara niku. Ono le, iki ana putri sing apik rupane jenenge Klenthing Kuning. Apa kowe dengerin? Boleh diurut. Lah, kowe le. Oh, ya wis, ono kok ana bae karo pilihane. Wong kula badhe ngomong jujur to. Apa kuwi le? Wong kula kerjane pangeran sing golek pengalaman urip lan sisi urip. Pungkasane Klenthing Kuning dados sisihanipun Andi-Andi Lumut. Pasuryanipun ingkang awon ugi mambet dumadekake dados putri ingkang ayu. Sejatosipun Klenthing Kuning menika putri Sekartaji lan Andi-Andi Lumut menika raja ngetosi ramanipun. Pangeran ugi Klenthing Kuning gesang selaras saklawase.